keparenga kawula ambukane sang pelopor jaranan dangdut kreasi Sapitri putra nampa kempalanipun angleluri budaya endi luhung mugi datan kembo caya seming rembaka Sapitri putra nama kepalanipun angleluri budaya endi luhung mugi datan kembo saya sami ngrembaka sang pelopor carane dangdut kreasi ya. Mik sompret mati mas, mik sompret mati. Hara. Mik sompret sedo, mik sompret. Loh. Sang pelopor jarane dangdut kreasi. Ayo. Tau. Ta. Ayo. Tau. Tau. Hera. Awas. Kita. Jas. Jas. Awas. Ayo. Jas. Ayo berkepes. Goyang sithik. Jos. Ayo.
Goyang sidik. Goyang sidik. Ayo midhangetno iki lho Sapitri Putra Jaranan kreasi dangdut kondang kaloka leluri budaya bangsa dimen lestari witata celali kae sanggae goyang sidik. Ho ho ho. Goyang sidik. Ayo midhangetno iki lho Sapitri Putra Jaranan kreasi dangdut kondang kaloka leluri budaya bangsa dimen lestari witata celali kae sanggae goyang sidik. Sang pelopor jaranan dangdut kreasi. Iya iya. Iya iya. Oke goyang sidik jodoh. Ayo midhangetno iki lho Sapitri Putra Jaranan kreasi dangdut kondang kaloka leluri budaya bangsa dimen lestari witata rangane kae sanggae goyang sidik. Jos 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 jos. Ho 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 ho. Tau. Dampya budaling prajurit kuda boksor tambur gong beri bende mangungkung minangka tengorong budale prawadya yosiya godha makarya ngangkat karyaning praja murid tentrem tetara harja. Sayuk sayuk. Sang pelopor carane ning dangdut keras ya.
Den Prayetno sing ati-ati yo. Ora apa-apa ya. Ora apa-apa ya. Iya, iya. Ta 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 ta. Aja lali karo GBC. Ya. Memang ta. Lagu tak. Yuk, laku tak, tau, adi goyang, adri goyang. Ya. Sang pelopor, caranya dangdut kasih. Memang. Iya. Sayuk.
mesti kudu eling sajroning urip tansah kudu eling aja ati mumpung elinga tembe mburine latihan iki mesti bakal tuwa tingkah laku sing sarwa prasaja kanggo patuladan anak putune kang nerusake bebasan koe ngaren kudu ora boleh mangopo Yai. Ya, ya, ya. Goyang sithik yo. Memang dah. Ayo Mas Mul. Toh.
ndredeg nek kuwi. Piye? Ya ngowel titik. Heeh. Arep ngedekan ora nggih, tak tonton dong, tak gentung-gentung ora. Apane sing ndredeg? Biasanya kan ngono sepelane, ngono. Iki mang berbeda. Berbeda, oke. Heeh. Deg-degan, jantungku deg-degan. Ora ngira aku krungu kabare. Ora nyono lan ora nglakiwa. Apa bener sliramu wis pepisan? Dek nyapa lo mak teratap bareng nyapa. Ketatap pi lho. Oh kenatap, oke dek. Yuk. Tratapan mas. Alah kok lemes to? Mas Letre. Ae. Ngono. Nen. Tambah selawe. Saiki. Somben ngenteni kukut pak pasar malam ra apa. Nah, Yuk. iya wis. Tratapan jantungku tratapan ora kira kemangu sampean kata kira sampean isih sebulan Tambah 15. Oke. Nen. Kena iki ngopi nggone Mbah Di kok. Nenek demen aku. Adeg-degan dik. Jarane nih yo goyang oh mas. Aja iki wis ndruwedeg kan manguru kesinan apa-apa. Darana. Adeg-degan jantungku deg-degan. Ora ngira aku krungu kabare. Ora nyono lan ora nglekiwa. Apa bener sliramu wis pepisan? Piye? Kok enak bakul pentol bareng. Walah sakne golek panganan kan ngene iki. Walah. Terusno. Mo. Baturi Radin Mas Semaput lho. Malah semaput to lho. Ora apa-apa, tak baturi Mas Semaput. Yo panggilan kepada kopi. Yo monggo. Tratapan mas. Nah, kowe senik kowe. Ndak sido. Wis joget aku senik. Potong 50. Wis ora apa-apa. Danane jeblok ora apa-apa. Aku wis main guling. Yang solo tunggu selendang biru. Aja sembrot Sandal baru. Oh. Ya. Ya. Goyang Siti. Iya. Sang pelopor carane dangdut kreasi yo. Memang. Yo. Ae. Yo. Ya. Yo. Ya.
Ya. Pancen sing orisinil ya. Salalala. Ya. Ya. Tau. Nah. Goyang Sidindo. La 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 la. Sapitri. Memang. Tahu. Awas. Jaranan paling asoy. Tau. Ya. Hera. Sang pelopor. Sumangga.